Ingkang sepindah kita tansah ngaturaken rasa syukur wonten ngarsanipun Allah awet sedaya kanikmatan ingkang tasih kaparingaken dhumateng kula lan panjenengan sami. Sholawat salam dhumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula nuwun ngaturaken lan ingkang kita hormati para bini sepuh pemuda sepuh wonten ing Karangijo, Ponjong Gunung Kidul ing saged boten saged kawula piji setunggal-setunggal, Bapak Dukuh, Bapak RT RW, Ketua Karang Taruna, Ketua Panitia lan sedayanipun ingkang tansah kinurmatan. Ing samangke adicara menika badhe kadherekaken setunggaling MC awit dereng saged dugi piyambakipun tesih perjalanan pramila badhe kawula awiti adicara utawi pentasan menika ingkang babak sepindah. Ing samangke dumugi adzan luhur. Bapak Ibu lan sedayanipun warga masyarakat ingkang tansah kinurmatan wonten ing khususipun dusun Karangijo RT pinten Pak? RT 4. Nggih, awit adicara menika kasengkuyung setunggaling RT. Nggih menika RT sekawan kawula marak sowan kesenian Jadilan Ronggo Mustika saking Padukuhan Melian Banjarjo Tanjung Sari. Mugi ing samangke sowan kula solah kula sarencang sageta ngremenaken caos panglipur dhumateng sedaya warga masyarakat lan khususipun Kecamatan Ponjong lan Kabupaten Gunung Kidul ing sedayanipun. Marasowan kula kalian paraga ing samangke ugi wonten Medyawati, wonten Sinden ingkang badhe marak sowan ugi babak sepindah sampun dipun siapaken wonten wingking. Pramila para paraga semoga kita sumanggaken.
Yang saya hormati Ketua LPMP Karanghijo Wetan, Bapak Tukimin, SPD Magister Manajemen. Terima kasih Pak. Yang saya hormati Ibu Dukuh, Padukuhan Karanghijo Wetan, Ibu Oktarina.